Budi pakarti. Jaman biyen piwulang budi pakarti diwenehake ing sekolah lan kulawarga. Saben sore sadurunge bocah padha turu, bapak dongeng kanggo bocah-bocah. Isine dongeng mesthi wae pitutur lan tumindak becik. Cara iki gedhe banget paedahe marang bocah. Crita dongeng mau bisa ngukir pribadine bocah dadi nggenah lan tengah. Saiki jamane wis modern, wong tuwa wis ora gurna ndongengake putrane. Dongeng mau wis diwakili déning televisi. Nanging emane crita sinetron ing televisi malah akehe malah kekerasan lan kadurjanan. Wusana nuwuhake bocah ora ngerti marang Subasita lan Tata Brama. Cara gampange saiki akeh bocah brangasan, mula ora mokal yen saiki akeh bocah sing ora malah ana sing duraka wani merjaya marang wong tuwane. Apa iki sing diarani jaman edan? Yen diwawas saiki Indonesia wis sugih wong pinter. Saben taun nglulusake maèwu-èwu sarjana. Nanging yen dicermati kanthi jujur, miskin budi pakarti. Akeh wong pinter sing ora jujur. Kepinterane kanggo tumindak durjana, kayata korupsi, manipulasi, maekani lan sapanunggalane. Sapa sing wajib mikirake lan dandani?